Kanthi punika genduk Sinta tan kantun Galuh Nduk Tika Sinden. Ya. Iya. Jangan
kepareng ngambali atur sanipun bini sepuh sagung lenggah tamu di kakung sadarup. Saderengipun kula ing mriki ngaturaken wilujeng siang tungkap sonten. Wilujeng pepanggihan kalian katang-katang pametri budaya Jawi karawitan campur sari Sekar Langit ingkang mijil saking Kembang Sari Mriyan Taman Sari Boyolali kapangasan Rayi Mas Suparmanto Lebda Budaya. Panji prayogi sarta kebangga bagian rahina punika sembada sowan malih. Mundi dawuh sang pamugati nenggih Bapa Wiyana Ibu Sri Budiani. Ingkang panji prayogi puniki panjenenganipun sembada gelar pargian wisudan dauping penganten sarimbit. Sekar Langit tinimbal maksuwan keparengipun kinendel lelenggan panjenengan sinatan atur pangipur lumantar lelangen campur sari cangkep. Namung tebih saderengipun mbok bilih pisuwan kula sak para kadang ngenya leladi pangipur lekas dumugi pungkas estu kathah kirang klendu duna tungkap saengga kirang dadosaken sukarna penggalih para panjenengan lumawat janatula mawantu-wantu nyuwun diagung pangsami. Atur uninga sagung kami nulya gumelaring campur sari Sekar Langit sinengguyung so makarya sarengan kalian profesional audio sound system analognya Indonesia Taufik adeking pargian ingkang pinenggu Bapa Wiyana Ibu Sri Budiani kepareng dipun lestantunaken kepara live streaming lumantar PK Production. Sowan kula sinengguyung Tri Widuwati sedaya sampun sampat para samekta kepareng badhe sowan atur pangipur katur tamu minulya. Perlu kula teman box tunggal kawitan ingkang palenggah wonten sisih kering piyambak Atika sinambung kepareng marak swanipun Dajeng Galuh Wawet Wati. Ha ya. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Genduk Sinta Krishna Putra Ragil. Wah ya.
sembada ngadeg jumejer wonten ngarsa panjenengan para tamu sedaya widowati saking Sekar Langit kasekecan lenggah kanthi suka lan merdika sinambi amirsani kotaipun para kadang pametri budaya Jawi Sekar Langit campur sari kanthi sandi rum kuncaraning bangsa dumunung ana luhuring budaya sayangan campur sari kebanggaan campur sarine Indonesia campur sarine wong duwe gawe Sekar Langit. Mirengno Mas menapa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadah priya priya bagus ingkang sampun napa Mas menapa tak kandhani mirengno Mas menapa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadah priya priya bagus ingkang sampun napa bocah loro padha nggure dek kepiye mengko anake sekolah lan sinau luwe pecah rambunane kewajiban sekolah ora usah kesusu ora bayi apa wis jamane pancen kudu apa wis jamane pancen kudu ngene priya bagus ingkang sampun nyata dek kepiye mengko janine bocah loro padha nggure dek kepiye mengko anake sekolah lan sinau luwe pecah rambunane kewajiban sekolah ora usah kesusu ora bayi apa wis jamane pancen kudu ngene apa wis jamane pancen kudu ngene alhamdulillahirabbil alamin lumati salam pamungkas giliranipun nduk galuh kene gendang dasdes siang dungkap sonten nduk galuh panggih makarya saran berkatang Sekar Langit
nyarengi panjenengan marak sowan menika wonten request utawi nawala. Nggih, menapa? Rombongan manten Sandi Jati. Sandi Jati. Ngersakaken lelagon Dadi Ati Sragenan. Sragenan. Lajeng sinom nyamet ugi Sragenan. Oh, sinom nyamet disragenke, Pak. Apa ki nut jaman kelakone no. Oh, nggih, nggih. Uler kambang Sragenan. Oh, nggih. Ya. Asmarandana Sragenan. Ya. Mula ganti Asmarana kae tuh. Udu no beda. Menika panjenenganipun paring bebingah Oh, nggih. Redana kes Rp1.000.000 matur sembah nuwun. Mugi-mugi awal ingkang sae. Nggih, amin. Nggih. Mugi-mugi peparing panjenengan barokah tumrap sedanipun. Amin. Kosok wangsulipun mugi-mugi ingkang sampun keparing maringaken redana ora wutah ning kepara tambah, ora luka ning kepara kebak, ora rugi ning kepara bathi. Bathi, Monggo. insyaallah bathi. Insyaallah bathi. Nggih. Monggo. Laju kemawon. Laju Ngaten. durasi no durasi. Durasi. Iya. Kakean gunem Tanpa guna. Nggih. Nggih. Monggo dadi ati. Dadi nala. Yeah. Masuk. Sesarengan sekali lagi campur sari Taufik Profesional Sound System Putra Clover Production. Yo. Masuk.
Nggih, lon-alon, Nak. Nggih. Nek le foto keluarga besan meh rambung, Nggih. keluarga pamugati wabil khusus para bapak ibu among rawuh ugi kasuwun berkahi foto kalian putra temanten. Foto. Nggih, engko nek wis rada sela sope gek ndang ditokne. Lah nggih. Ya. Yo engko sik alon-alon. Iya, Nak. Engko nek tiwas ora mateng lah ya malah. Wis mateng kok, Nak. Ampun. Wis. Nggih. Yuk. Matur nuwun nduk Galuh. Giliranipun nduk Sinta. Yo HP-ne seleke yo. Iya iya. Enek polisi nang kene aku ora iso metu no. Ora iso metu. Ora iso metu. Tak bantu kok piye? Ora wis rampung kok. Nggih, wong iki yo penting kok. Penting, ora iso metu ya penting. Ayo Tak Mas. nglumpukke data. Nglumpukke data. Iso. Nggih. Menika nderek sowan kula. Nderek sowan nggih. Nggih. Jatahe panjenengan laju atur panglipur katur para tamu. Makaten. Nggih. Mbok bilih saged ngudanani pamundhut utawi request kala wau. Nggih. Ingkang setunggal sampun pun aturaken. Nggih. Lajeng menika ugi sinom nyamat sragenan. Iki sragenan nanti tegese apa ditayuke apa kepiye? Nggih. Nggih. Mbok bilih ngaten. Nggih. Dipun pinangkani timbangane jujul 50. Nggih, nek jujul 50 ndak ribet. Ha iya. Tan kantun menika mangke ugi saking Nggih. keluarga pengombyong Saking keluarga menika badhe nyawiji kalian kadang-kadang Sekar Langit. Makaten kula pitados nek Badhe ngaturaken lelagon Gelali Gelali. jeneng kula. Genah nek wong Piyayi Nagasari Diaturi kok. sak nek mesti iso nyanyi, saged nyanyi. Alhamdulillah. Nggih, menika dipun Kanca-kanca seniman manunggal. manunggal. Nggih. Monggo nok lajeng Nggih. sing lanang seniman sing putri seniwati pancen yo ngono loro telu papat lima enem lahir ngantem jebulane gerong dhewe. Oh, sik leh etung-etung ki mau ki kepiye? Ah, loro telu, le telu wis wingi, le loro gekingko. Ayo. Mas Noko mbok nyuwun tulung ya karo ngebas wong ora ngebas ora terusan kok ya. Yo jenenge yo fokusnya Fokus. satu yo. Ndak fokus.
swara suling memandang suarane jas-jasan kalung kacung gagasan raga wetu ngono ya ngono orang hari kudu eling sing peparing malam minggu kutha Solo pancen rame jarene iya kurang sayo disayo apa sida apa ora mampir ora kono ora kene anggere MC ketunggon bojone kok nyambut gawene kaya ora los ngono ngopo ora bab los karo ora los tapi sing dipikir iki weneh-weneh ayo lah dipandeng tresno lek iki tenanan lho lek mau ketekas ngantek pungkas ki lho dimatke terus diaturi ajagongan karo aku ayo ora ya nak saking tresnane ayo kadang Wiranem Pramuladi kepareng tanggap sasmita ponang sopipun dipun samektaken kepara lajeng dipun aturaken ngersanipun para tamu yo swara suling ngumandang marane umbah-umbah sabune wangi tiwas munggah anak tangi sesuk dibaleni tegane kambelijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro iki pitutur sing ambigu pitutur sing ambigu iso tegese loro siji nanging aja loro tegese iki aja loro mung siji nanging aja loro ning entuk punjul kok loro oleh ning ambigu di tetep siji A siji B siji C. Kuwi ulangane sing gembot kuwi aja di tiru. Nggih. Dadah. Alhamdulillah. Sautone metu, Mas. Sauto sop ya, Nak. Oh, sop ta? Sop. Mas aku sawoto. Lho, Bapak badhe kondur? Badhe tindak pundi menapa, Pak? Nggih. Ayo. Ketok apa pilih tapi dong esok jom mepet udangan nok gendruwo momong Mas udangan ayo
Ayo yo. Dimen ora njuarai bubar sing wedok-wedok celikan lenang. Lenang. Krishna tak aturi ngadeg kobar kuwi lek